Ya bro, ini saya pertama. Mbah sinten Mbah niki Mbah? Mbah Mitra. Mbah Mitra nggih. Ceritane pripun Mbah sing ketemu tentara Londo mikul bedil niku Mbah? Kados kados tentara wonten. Bareng tahun niku bareng cedak niku yang mikul pupu. Tahun pinten niku Mbah kira-kira Mbah? Kirangan. Tahun sekitar 5 ya ini. Tahune Pun merdeka napa dereng? Ampun Nggih. Jaman Londo napa Jepang? dereng. Dereng merdeka nggih? Dereng. Wah, pun suwi banget Mbah. Suwe kok. Niku yah napa Mbah? Ceritane yah apa? Jam kalih. Kalih dalu? Nggih. Jenengan kok yah katen dereng tilem napa? Bali ke mriki king ngene wong sing yang sepuh mriki. Jam kalih niku jenengan. Nggih. Terus dugi griya enten Dereng dugi griya. Enten tengah dalan niku. niku enten wong pinten niku Mbah jenengan pethuke niku? Piyantune lah. Nggih. Gangsal. Wong gangsal Nggih. bengi-bengi ngoten. Lewat dalan apa lewat Nggih lewatin dalan. Suwane lewatin dalan cilik ngoten. Terus nyang dalan gedhe. Lah, iki enek wong kan ngono iki. Wong masak. Ora. Nek wong masak sing kene sing lorku kuwi. Ora gendong wong. terus lho kok jenengan ngerti nggo pupu niku pripun? Gawane pripun dipikul napa di pripun? Kuwi dipundak kados nyangka bedil ngoten. Niku mboten niku pupu menungso napa kewan Mbah menurut jenengan Mbah? Pupu. Dipotong ngoten punan. Nggih mun potongan pupu wong ngoten. Sikil ning ngoten nggih, sak teko sikil. Sikil Ngapunten nggih, menawa sak pupune wong sikile kentale digujengi kok. Oh, ning wonge pun mboten enten nggih. Awake niku mboten katut nggih. Lho jenengan apa cerak niku jarake kalian piyai sing gawa niku? Nggih mriku nggih kados Pak nika. Ning jelas nggih. Nggih rada cetha ngoten. Ya apa engko? Jenengan tarung yen. Mboten. Jenengan medul mawon. Kareng cejak ilang kok. Ilang ya, Mbak? Nggih. Berarti mboten menungso Mbah niku, Mbak. Sanes menungso. Oh. Dene lara omahku kae. Wong masak Mbah. Nang tengah dalan aku kok metu ngendi ngono Dik. Niku kejadian niku sekali mawon apa beberapa kali jenengan dipethuki niku, Mbah? Nek sing lar niku dhewe Sing gawa pupu menungso niku lho, Mbah. Sepindah niku. Niku wujude pripun, Mbah? Klambine napa lanang wedoke ngoten? Niku piantun kakung kok pakaiane ireng tak ngoten. Gede-gede napa cilik-cilik wong ini? Gede-gede. Mendel mawon nggih. Nggih terus ical, bareng celak ical. Tapi jenengan dangu nggih ningali niku dangu napa sak kelebatan tok ngoten? Nggih sak kecelapan tok. Ya to kesepene Dik. Anakku yo di. Nggih. Angger wis surup ngono gak wani liwat. Nek wong adono ora ngerti surup bleke. Lah nek kita sing tulisane getih kuwi nek ngendi, Mbah? Ukune teleng ngono kuwi. Ceritane Masin. Nggih. Nggih niku riyen mau diklo detailke riyen. Lah terus niku sempat ningali jenengan mboten, Mbah? Sing beto. Mboten wong anggak kula cedak tempun ilang kok. Tugasane wedi mbah. Bangsa lelembut, Mbah niku jelas nggih. Oh, kula kinten niku tenanan, nek pikir jenengan tentara niku nggih. Sempat mikir ngoten. Kula mboten. Lha jenengan beto bedil. Bedil. Kula sasi nyangkla bedil. Lah nggih jenengan tak pupune wong niku. Lah nggih, nek bedil kan berarti tentara ngoten lho, Mbah. Mboten. Mboten. Sanes tiyang kok niku kok. Nggih. Tapi mboten ganggu Mbah niku nggih. Mboten.
nggih namung ningal ngerteni tok ngoten nggih. ngerteni. Ya itu bro cerita kita, kisah mbahnya ini ketemu sosok goib. Tahun wis pirang-pirang puluh tahun. Iya. Belum merdeka. Sebelum merdeka. Wong Pak Karno iku nganu kok Belum meninggal. urung. Iya. Ya udah bro, nanti ketemu lagi di season cerita berikutnya. Mbahnya ini banyak sekali kisah-kisah mistis ya mbah nggih. Nggih. Matur suwun mbah. Nggih.